de puta se cola. Mala se coyo el atala. Juga el torrón sarapat, de sana su placo un estalat. Sawin se tekan sekolahan. Guru mulai nulis di papan. Ayo mulai sinau, pantang menyerah terus maju. Pendidikan, gawe masa depan. Yo butuh pengorbanan, ayo nak. Suatu saat kini sudah jadi keren. Iso populer. Iso berprestasi. Tuju aku karo awakmu. Yo apa caranya? Mulai-mulai personil. Cangkemmu wani kon ngomong kaya ngono. Wani. Jancuk, ya wis bubar sisan. Bubar. Arelah eh Titan ono. Kabeh sing ngrungono ya wis ben bubar. Bubar, ya wis ben bubar. Bubar, bubar. Apa kusine sampean iki ancane wis gak jaman, Cak Jon. Nek sampe puisi iki ora ana hasile, ceples nae, tilise kanca-kancamu. Iki opo sih lah sampean sing nulis kok kanca-kanca sing diceples iki? Kon kancaku, opo kenal awakmu? Jarene kancaku, awakmu iku arep paling. Iki yo, kompetisi band paling terkenal sak Malang. Sak mili kesempatan menang. Bahkan gak ono sama sekali. Terus. Eh, Cok. Pokoknya lek arek iku nol herene, jaluk diiper iki. Lek gak nol herene, ini loro paling. Leher kamu sakit ya? Enggak. Cok, mandek bener.